Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Andika Rahmawan saking kelas 9R. Wonten mriki kula badhe mresentasiaken paribasan ingkang sampun kula damel kaligrafi. Unine sapa sing temen mesti tinemu. Tegese wong sing temen oleh sinau utawa tandang gawe mesti bakal nemu kasil sing nyenengno. Contoh wonten kene saben dinane, misale Rudi niku kepingin sekolah wonten kene sekolah sing favorit. Lah saderenge ujian Rudi niki sinau mempeng ndonga nyuwun nanggone Gusti Allah, nyuwun donga nanggone wong tuane, nyuwun donga nanggone guru-gurune lan ngapiki sedaya prilakune. Mengko insyaallah Gusti Allah marini kesaenan wonten kene Rudi. Akhire sebab saking usahane Rudi sing temen, akhire Rudi saged angsal nilai sing sae wonten kene sedaya ujiane. Lan Rudi saged sekolah wonten kene sekolah sing dikepinginake. Ngoten niku contone paribasan sapa sing temen mesti tinemu. Menika saking kula matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.